sik kula ra melu. Lah sing bareng-bareng di ruwak apa sing ngomong nek awake dhewe. Lah nek ruwake jenak ngomong terus kok nyatol. Sing penting urip nek ngeten iki awake dhewe ndak menghargai Mas Klutuk lek omong. Nek menghargai lan mboten tergantung panjenengan kali kula. Asu kok iki ya. Aku ten Bu Radi mlangkah wingking sekedap mawon. Wingking Bu, wingking. Nggih, nggih. Ngeten niki niki. Niki njawu kabeh. Anu Bu, roke diketok riyen mawon. Aduh Bu, Bu aduh. Meneng ngotole kowe iki aja aduh Bu, Bu. Cerita dongeng dalam sejarah ana putri. Putri kodok. Ha iya. Ketoprak wae nek ketoprak. Ini tak omongi kowe. Sugih aku iki. Terakhir, terakhir, terakhir. Iya. Bangkak kuwi keluargane apa? Kodok. Nyolos. Masalah duitmu akeh men. Tak tambahi nek pengin. Ping kodok karo duit milih ndi? Kodok. Ha ndi duite? Ha. Eh, tunggu. Wah, lagi begini ki lagu kula iso kegarap Mas. Domoknya to Mas. Iya, iya. Panjenenganku setidaknya atau paling boten wis ngangkat ikon Tulungagung. Ini karena cinta saya kepada masyarakat Tulungagung dan sekitarnya. Jadi di luar sana ki mesti padha penasaran. Terminal Gayatri ki ndi to? Nggih, ngono to. Nggih. Mula iki akan blak lan ndamel lagu Terminal Gayatri. Nah, yo Mas Utuk sesuk yo gawe. Iki lek Mas Kritik wis Terminal Gayatri apamu gawe lagu judulnya apa untuk ikon Tulungagung. Yang bisa mengkolter Tulungagung ngono lho. Apa? Gunung Bolo omong. Lah wong niki mon obah-obah mau mikir kok Mas. Eh, aku wis rasa mikir iki. Loh, seharusnya kamu itu berpikir karena nyawamu dan jiwamu itu sudah menyatu dengan masyarakat Tulungagung. Urip mungkin nek Tulungagung pirang tahun gitu lho. Bengi iki kula rada rasa mikir. Loh, lah ngopo kok ora mikir iki lho? Letek kah 200 ya. Wah, iki. Kene lho, eh tak critani Mas Cutuk. Awake dhewe dalu niku ditimbali. Nggih, Pak. Ora, Pak. Pun niku kula wonten iki hiburan, Pak. Nah, sing penting dalu menika saged marak swan teng ngene desa sing paling kecut. Loh, niki. Pakel. Kok desa paling kecut? Pakel. Oh iya bener ya. Pakel ya kecut. Sing ya enek-enek desa sing dipangan marai biru. Apa? Duet. Saiki tak takoni. Apa? Sama nar takut nopo. Ayo. Alhamdulillah Pak. Teng Kecamatan Pakel. Matur nuwun. Mbak nuwun. Teng UPTD Mas. UPTD. Pun mugi-mugi sedaya warga masyarakat Pakel pinaringan berkah barokah. Lan muga-muga para TKW sing ajenge bidal mugi-mugi mbenjang anggene wangsul. TKW piye to aja angger jebles lambemu. Kok TKW sing arep budal iki lho. TKI. Kok acaranya tasyakuran lho. TKI ingkang ngajengi budal wonten ing luar negeri. Mugi-mugi langsul. Kok TKI ki TKI apa? Iki ya ngiringi TKI sing ngambil budal ning luar negeri ya. Lho kuwi iki piye to? Iki ki syukuran kok TKI lek munyawangi. Syukuran pembangunan gedung UPTD Dikpora Pakel. Lah ke dinas pendidikan iki. Karo ngiringi para TKI sing ngambil budal ning luar negeri. Endi? Ya lho numpak truk ning ngono kuwi. Oh, rumangsaku kok. Kayak wong mersani ngono lho, ora kok yaya. Dadi ngene Mas. Nggih, kaitane karo dinas pendidikan. Saiku, Pak. Oh iya. Pendidikan, Pak. Heeh, dadi karakter rumangsaku sing lebih utama mendidik karakter iki diwiwiti saka PAUD TK munggahe ning SD, Mas. Ini lho, tidak ada ruginya kalau kita tuh mengejar ilmu sampai ke perguruan tinggi. Mau aja dhuwur-dhuwur sampe bledek kowe. Maksudnya sekolah menengah. Tengah jeru minggiro kowe. Wah, kok ngono. Dadi awake dhewe iki memberi support omongane sampean, memberi semangat karo Bapak Ibu guru untuk berdisiplin dan tetap memberi apa bantuan supaya anak didik iki bener-bener berkarakter dan mempunyai jiwa nasional bangsa. Ada pepatah mengatakan kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Wah, golek kacang kuwi nang Cina iki. Golek, oh ora ngerti pepatah kok iki maksudnya piye to bocah iki? Lah ning Cina golek kacang. Ora kok golek kacang ki mboten karena itu pepatah sing wis ana ing bangku persekolahan. Ngono lho. Kuwi ora mung pepatah saiki lho Mas. Nah. Sejak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wedan panjenengane wis dawuhke carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Nah, ini lho. Itu wis sudah pepatah lama iki. Gitu lho. Dadi nek kok ning Cina golek kacang yo. Iki jane sekolahmu kondi kok iso. Ya kondi ndi wong. Lah kok ora mudeng pepatah kuwi. Ya. Ayo, ora mudeng ta kowe?
Mas Eko ki paling tidak SDM-nya tinggi. Roro. Yang lenggah di bangku depan ini juga orang-orang yang berlatar belakang akademis. Ya, Mbah Nuwun. Jadi menyesuaikan. Ngono lho. Malah. Bagaimana secara profesional sinkronisasi bahasamu itu sesuai dengan Pak Eko, ngono lho. Bahasa ideologimu itu bagaimana? Iya toh, Pak? Ngono lho. Mensinkronkan, mensinkronisasikan itu bagaimana? Sesuai dengan situasi itu bagaimana? Sesuai dengan komunikasi itu bagaimana? Ngono lho. Iya ya kenyek tapi cangkemmu. Lah kamu tidak ikut berapresiasi kok. Oh iya. Tapi kan aku wis dimulisasi. Lah. Ngono ki lho, ngene iki omongane wong goblok to ngeten iki. Ini di dinas pendidikan. Roh. Nah iya toh. Sing ngomong meneh kuburan iso apa? Secara intelektual dalam kosakata bahasa itu bagaimana ngono lho. Jar sik piye lek awake dhewe biasa ditimbali ning gene Kang sing ngersake sosok kemantenan, sosok sunatan, khitanan. Lah saiki lek ning gene dinas pendidikan apa yang harus ra mudeng Pak. Disampaikan. Niki ilmu positif negatif progresif mboten mudeng niki. Ora sekolah kok. Kaken ngombe pil cengoh Pak niku. Ora sekolah ra apa-apa, sing penting sugih. Lho, sombong weh ya, sombong. Saiki aku sombong aku. Sombong edan. Aku ki lek siram-siram lek ra fanta ora tak sirame. Kok ora kemaki, wong sombong ki bakale keblegong lho. Arek wong wis nyapa sing penting sombong sik. Lho. Bagaimana Pak Eko panjenengan? Lho Pak Eko sing sugih wae tetep diam anteng lho. Oh, lek perkara kesugihan iki nomor loro, sing penting lek cara mawiti anak. Aja dipawiti bondo donya ning pawiti ilmu sing bermanfaat. Ini dicontoh Pak. Kok pawiti bondo donya lek ndak iso menggunakan ilmu ne ndak entek bondo donyamu. Mbok pawiti ilmu yo lek anake nutut. Terus nutut uteke bosok. Lho, kepinteran anak ki ora mergo saka piye? Mergo ketratenan. Piye bapake lek nyinaone anake? Pinter larane modale jeleput. Tapi kita tuh tahu bahwa anak itu mempunyai skill atau tidak. Loh, kan biyen anak ki duwe skill. Ora duwe skill opo iso mlaku. Iki piye ta bocah iki? Lambemu nek omong ki lho. Iki jenenge sikil ora. Sikil ki sing dimasak kuwi lho biasane. Kuwi kikil. Kikil ki. Ayo. Kikil ki nang jero. Sikil. Ayo kuwi. Arep omong rada dhuwur. Ora aku wis gak wajar. Ayo Mas, jajal. Apa, Pak? Lho, lak wede ditimbali apa ku jenenge? Nek dinas pendidikan. Dinas pendidikan, jadi kalau niku meling karo pemuda-pemuda sebagai generasi bangsa. Latar belakang pendidikan itu penting. Loh, nek Pak Eko jelas rasa digunggung. Kono tetep biyen tau kuliah ning nggone Unibra kok. Ora. Oh, ora. Aku SMA Diponegoro. Lah iya, akhirnya kan kuliah ning Undip to. Wong SMA IDO lho Dek. Gara-gara nginceng roke gurune. Lah kuwi yo celutak lho biasane. Aja nemen-nemen lah mung dhuwune. Lho, paling tidak kan akan arah ke sana ada. Wong duwe pikiran, Mas. Kula riyen elek-elek nggih teng ngene Unesa. Universitas Negeri Surabaya. Lho, sampean biyen? Undip. Universitas Diponegoro, Universitas Diponorogo. Lho. Lho juga jurusan apa kowe? Yo reok karo Jatil lah. Pesan untuk generasi muda, Mas. Pesan untuk generasi muda. Lah, rungok. Aku kan ngomong. Iya. Aku pengen roh tenan iki. Dudah nek iki. Apa yakin modele kok corong ngono kok? Raimu kotak amal. Ayo. Modelmu kaya pil kita. Modelmu kapsul. Ayo. Kapsul mliko. Wong kon ngomong. Jadi bagaimana ada apa sinergi dalam berpikir itu secara positif. Nah ngene. Dadi iki pas AWD main ning kene iki dalam rangka peresmian kantor UPTD. Lah iya bener. Pakel. Mudah-mudahan latar belakang pendidikan itu penting. Betul. Ganteng kok. Sugiyo. Sing penting iki latar belakang pendidikan itu penting mergo apa? Kuwi besok sing iso dienggo nyangoni anak putu lan keluargane awake dhewe. Wah. Dadi sekolah itu penting. Nyambut gawe keri. Latar belakang pendidikan itu utama. Sampean kuwi ya penting. Iya. Dadi pendidikan loh. Wajib pirang tahun to? 12 apa pirang tahun to Mas Kemas? 12 tahun. 12 tahun ya. Dadi SMA niku sing riyen lak 9 tahun. Sekarang insya Allah 12 tahun. Dadi sok sing arepe teko? Sing arepe teko itu akan menjadi 16 tahun. Dadi SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun,
kuliah 4 tahun. Wah. Jadi 16 tahun. Sing arepe teko neh? Sing arepe teko neh kuwi besok gelare lek wis SD, SMP, SMA. Lek wis kuliah besok ben gelare S1. Wah. Terus diubernah S2. Hmm. Terus diubernah S3. Terus diubernah pilek. Lah kok pileke nyapa? Lah entek S3 mrene pilek to. Wah, bocah iki dirungokke iki secara gelar dalam. Kaya panjenengane Bapak Adi Susilo iki ya ning S3 Mas, wis nganti S3. Tapi latar belakang sok ben titel sing paling abot. S1 ki enteng. S2 ki enteng. S3 enteng. Sing paling abot gelare sok ben ki almarhum. Wah, lha iki kok angel lho iki lha iki. Iya iya. Goleki pinter iso Mas. Goleki sok ben sugih iso. Iya iya. Tapi goleki sok ben gelare almarhum ki angel. Mergo apa? Awak dhewe sok ben ki maraksuan ning gone Gusti Kamurbeng Dumadi, Gusti Allah Subhanahu wa taala, tandurane awak dhewe ning donya ki apa? Wah, lha iki ilmu kehidupan secara anu ki alam iki ilmu tuwek Mas. Dadi kudu ngerti jati ning urip, jati ning pati. Loh, edan. Rupane koyo lapangan koyo iso. Ayo iso mikir, jatine urip jatine Pak. Jale nek iki tuwa tenan tak kek ngarep sampean. Seneng aku ngene iki. Tak kek ngarep sampean. Aku jebuk kek ngarep. Lah ngopo? Lek ketabrak mati sik aku. Lho maksudnya iki tak deleke dadi wong tuwa tenan ngono lho. Nggih ta Pak? Iya ya Mas. Nah, dadi sok ben ki awake dhewe sing paling abot ki Mat. Sampeyan lho. Menusok kang urip ning alam donya. Awake dhewe kok guyur rasane. Kulae beneran ning asmi tuwa niki pinter niki. Kula ngrungokne niki lho Mas. Lek masalah sampean guyu aku ki maring yo melu guyu. Lho, ning guyune niku ndelok nggon Pak Eko, mboten ngeten niki. Kan merusak konsentrasi to. Es kula guyu niku mergo sampean guyu. Jenengan terus mojokke kula to. Lho, ora wong aku yo sampean guyu. S1 S2 apa jenengan mboten guyu sik kula ra melu guyu. Lah iki bareng-bareng dirungokne apa sing diomongne awake dhewe. Lah nek ngrungokke jenengan ngomong terus Pak nyatol. Sing penting urip nek ngeten iki awake dhewe ndak menghargai Mas Klutuk lek omong. Menghargai lan mboten tergantung panjenengan kali kula. Asu kok kowe iki. Nyapa? Nyapa? Lah aku ndretreng. Lah kowe malah gacor dhewe. Pak Eko iki lho mengganggu. Boleh lek jago rasane ning kene. Nang ndi? Hah, nang Warkop Cita Rasa. Lah wong Pak jenengan kok konsentrasi Pak. Okay. Niki lho Mas, kula iki manut Mas Iko niki. Saiki Mas Klutuk ben ngomong, awake dhewe meteng ngrungokne. Meneng. Nah. Kenyak tapuk ya. Greget nih wong. Meneng. Aku lek sapa metu pinterku ngene iki ya. Wong urip ning alam donya menika sebabe abot. Mergo napa? Awake dhewe menika paribasane bondo iso dicolong, paribasane demit niku akeh, Pak. Demit iso nyolong bond, ora iso nyolong bondone awake dhewe. Demit ora iso nyolong omahe awake dhewe. Demit ora iso nyolong apa jeneng iki mobil awake dhewe. Ning setan iki bakal nyolong imane awake dhewe. Sebab astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Allah. Dadi wong urip ning alam donya menika awake dhewe kudu meneng Pak Mun. Sejatosipun menghormati. Wong loro kocluk. Piye to kok salah wae to? Lah aku ngomong dhewe. Niki wonten ing da Kecamatan Pakel mugi-mugi sedaya warga Maskat ngriki benjang saged to tinampi utawi benjang amalipun benjang sedaya warga Maskat ngriki sedaya kathah rejekine. Ya aku demen nek ngono iki. Dadi nek kata rezekine ana kebaikane ape. Melu ndonga Pak Iko nggih. Kasih semangat. Dalam rangka peresmian UPTD wonten ing Pakel, muga-muga kemawon gedung ingkang megah kaya mangkene bisa migunani tumrap ping warga masyarakat Kecamatan Pakel dan keseluruhannya. Ya ampun, kasih semangat Pak. Ini salah satu bentuk semangat yang luar biasa. Mas Kutuk paling pinter nih Mas. Saya itu kulon gumen kok. Sing rawuh begini ki ora mung wong Pakel tok, wonten wong saka ngendi-ngendi, secara umum warga masyarakat Tulung Agung. Ya aku sampe ngiler aku. Tulung Agung, muga-muga kabeh sehat selalu, panjang umur, doke bulane cedake rezekine. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Aku seminggu melu kene stroke. Lah kok repot aku ngrasake sampean ki lho. Repot lah santek kok titip ra apa-apa. Ngene Mas, awake dhewe sangat kurang akan apa membicarakan tentang pendidikan Mas.
Mula niki mau wonten lho. Mergo eneng sing apa kuwi sing luweh cerdas sing luweh ngerti akan apa arti pendidikan. Dalam awake kan menjembatani. Iya, Pak. Mula aku mau nyuwun kanthi sanget Kanjeng Ibu Karyatin diatur muga pentas. Untuk membabarkan dan mensosialisasikan ini. Pedal menika kula nyuwun dumateng Ibu Karyanto. Karyatin. Iki nek munggawa miki banter muni ado alon-alon. Ibu Karyatin. Ibu Karyatin kok Ibu Karyatin. Banci mbulu lek awan Karyanto bengi. Iya kan lho. Biyen turamu tak entekne lho. Eh tapi gulune gegeden kae. Ayo monggo Bu. Iya diatur Ibu Karyanto. Turi-turi putih ditandur nang kebon agung. Turi-turi Alhamdulillah, bengi iki ketambahan bintang tamu Saskia Gotik. Lain daripada yang lain Ibu Kepala lho. Ora ayak-ayakan lho. Sampean iki ditresnani dengan beliaunya itu karena apa to? Ku mraket wis kaya anak karo ibu. Awake dhewe nanti ditimbali ning dalem lho, pesane syukuran. Aku iki lek nyawang agemane kelingan bojoku. Ya mbok ngene riwuk-riwuk. Ya apik boten iki piantune cilik dhuwur no. Bojoku iki wis lemu ndek. Tak nggon ira kaya ngene. Tak malah kaya manuk dikrobongi. Itu pangapunten nggih Bu. Bojo kula lho Bu. Niki niki pancen anu sok glunyangan kalih piyai sepuh Bu. Eh lek mlaku jane ngidek kuwi kok ngidek Bu Karyati njlungup ngene malah. Wah. Ibu cantik lho Bu. Bu niku ngertos ngertos swasana Pak Eko. Panjenengane ngasta sebagai kepala UPTD Dikpora wonten ing Pagar. Bu pangapunten Bu radi mlangkah wingking sekedap mawon. Wingking Bu, wingking. Nggih nggih ngeten Bu. Niki niki niki. Niki men sewu. Anu Bu. Roke diketok riyen mawon. Aduh. Aduh, Bu, aduh. Meneng ngotole kowe iki aja. Aduh, Bu, eh, Bu, eh. Ra diruwet niki. Sak iki jane iki klambi apa korden aman iki? Yang kita Bu, eh, Bu, eh, Bu, Bu. Pilihane Mas Arif ono kuwi. Saestu wong kulo kali kan suasananya dalam rangka HUT kemerdekaan Republik menyambut itu. Jadi saya ikut berjuang, Mas. Siap, amin. Berjuang enggak harus perang, betul. Tapi juga merayakan. Nah, berdandan yang bagus seperti juga termasuk perjuangan. Perjuangan. Ini lho Pak Eko. Kebudayaan. Ini termasuk gitu. Ibu Kartininya Tulungagung ini. Hebat, luar biasa. Luwes lho Bu, penjaring ngagem. Anu nek ngasto kantor ngeten terus mawon Bu. Sae Bu, mungkin dikira karnaval. Modelmu ndek iki tau gak iki? Apa? Muduk kok mobil to. Ha iya. Roke sing erine mburi to. Terus lawang ditutup. Blek arek mlaku ngene. Aduh. Balik. Ora yo hari-hari tertentu malam-malam. Okay, okay. Bu, saderengipun panjenengan mangke niki kek kula aturi nyanyi lho Bu. Nyanyi lho Bu, mengke. Ibu niku mboten sanjengan utus pasti sudah siap. Lho sanes penyanyi lho Pak. Lah kula niku nate mesane jenengan teng YouTube Bu, jenengan nyanyi. Oh, iki panu kok ngefan banget karena Mas Titik kok ibuke iki. Niki tembange ya harus tembange Mas Titik juga. Wow. Ibu niku sangke ngefan teng kula. Ruang tamune enten foto kula gedhi. Terus mlebu mleh teng kamar VIP-nya Ibu, itu juga ada foto saya. Sangke tresnane Mas Lutuk. Lah niki Ibu niki. Mboten kek teng mburi, kek ngarep pager Mas. Nggih. Ditulisi awas anjing galak. Padahal raiku koyo kirek. Sampun ngoten Thomas. Monggo sampeyan sik Mas. Menyapa dulu. Siap, monggo Bu. Sawetawis nggih diaturi paring dawuh. Nggih. Monggo Bu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Klutut. Dalu Buten. Mas Klitik. Bu, sami sugeng dalu nggih. Nggih, matur suwun. Kula kang matur nuwun wong teko guyon jan sangoni. Oke. Nggih, juga Pak Dalang Eko bersatunya, selamat malam dan para penonton semuanya. Kula taklet segede Bu. Jenengan nimbali Pak Eko lak pun ping kalih. Nggih. Ngeten niku nggih panggah iso dinyang mboten. Panjenengane wong. Ora nek nyang-nyangan wong. Wis bodho nggih. Wah, wah. Wis kula matur nu, wah iki panjenengan sakmene wis ngerti. Pak Eko matur nuwun lho, Pak. Mas aku. Ah, layak gen kula kok ya akan belah rung mundak-mundak. Ben. Bu, ngeten. Lah awakmu sing ngundhaki aku mangkemu. Buten, saya tanya ini misi dan visinya apa? Buten. Bukar yatin dijangkepi ngono, bukar yatin. Niki nggih penak lho, Pak. Diceluk ngarep yo angel lho. Bukar. Lah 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 lah. Jadi satu aja gitu lho. Bumi. Lho. Bukar yatin. Bukar yatin. Nah, ini misi dan visinya apa? Akhirnya bisa membangun UPTD dalam rangka tasakuran yang ada di Kecamatan Pakel Butin. Gitu nggih Mas, nggih ngaten. Karena waktu saya mulai dinas di UPT Kecamatan Pakel ini gedung UPT ini kurang layak untuk dipakai untuk bekerja, maksudnya untuk melaksanakan tugas sebagai tenaga pendidik dan kependidikan. Akhirnya kami merapat sama teman-teman, sama guru, sama juga warga, keluarga UPT Dinas Pendidikan Kecamatan Pakel. Terus gimana kalau kerja ndak nyaman, ya, fasilitas kurang, gedungnya gentengnya non sewu ini trocoh. Akhirnya kita sama-sama guyub rukun mengadakan infakan sehingga bisa mewujudkan gedung itu. Amin. Kalau masalah rating pendidikan Bu, rating pendidikan untuk warga Masyarakat Tulungagung terus bundi. Oh alhamdulillah kalau di UPT Kecamatan Pakel walaupun di sini itu tempatnya di agak Loso. Pinggiran okay, itu okay. Tapi enggak kalah penting sama yang kota-kota. Hebat, nah, tepuk tangan buat ini terbukti kemarin dalam prestasi untuk itu apa Mas ya, prestasi kelulusan dari siswa kelas 6, tahun yang lalu peringkat 2 satu di Kabupaten Tulungagung. Wah hebat, tepuk tangan lo Pakel. SMP, SMP Bu, SMP? SD Mas. Artinya SD. Untuk SMP-nya? SMP-nya saya kurang tahu, saya hanya membidangi dari TK PAUD sampai SD. SD. SMP ada kepala UPT-nya sendiri. Okay. Harapan saya Bu, harapan kita semuanya, mudah-mudahan warga Masyarakat dari kepemerintahan Tulungagung bisa memfasilitasi. Iki nek omong. Hei, nek omong alam memfasilitasi. Memfasilitasi. Kon boten cadi mireke traniku contonge pecotot kok iso. Ma, apa jenenge? Memfasilitasi. Memfasilitasi. Ah, mbuh karep. Dadi ngeten, Bos. Anu Buten. Jadi untuk Bos. Ya iki. Wis arep nyemoni dana Bos. Enggak. Tadi mudah-mudahan ngeten Bu, kan ini kata sing lulusan SMA akhirnya menjadi pengangguran. Sing lulusan SMK akhirnya menjadi pengangguran. Jadi saya mohon untuk ke pemerintahan Tulungagung Bos, saya harap bisa membuka lapangan kerja untuk mereka-mereka. Amin, amin. Jane ora angel kok, wong swadaya masyarakat nu penak kok. Gedange disawang ming bentuke gedang ya nganggur. Nene ade nyontol luar negeri kuwi iso grade ekonominya bisa meningkat. Nah iya. Gedangnya mbok irisi, mbok pepe, mbok plastiki, mbok goreng, kayak gula, leboknya supermarket, wis larang. Iya. Dol gedang goreng tak murah. Banyak not, mas kritik sing butuh kayak nah, berbisnis. Nah kuwi lho, dulu anu. Moga Bu, saat menika penjenengan tak aturi, kula nyuwun mohon dengan hormat nyanyi penjenengan nembang. Nggih. Nggih Buten. Dadane jenengan kata stasi gotik. Panjenengan iki mesti lek kalih kula ayo. Mboten saestu. Ampun kesepet lho, mengki jogete ngeten lho Bu. Ayo. Panjenengan mesti ngelokne kula mangke. Kula niku ngalem bono saestu. Yang katon anu cantik Bu tadi. Lah, makasih. Niku sama-sama. Mangga, ya ojo anu nembang ya iso. Nggih. Nggih. Semuanya. Karena bukan penyanyi, Pak Dalang Eko, saya hanya
ingin hobi mawon hibur. Ingin ikut-ikut bersyukur pada malam hari ini. Walaupun suaranya ndak pas mungkin ya barangkali dianggap aja itu. Nggih. Tembangin apa, Bu? Tembangin apa, Bu? Napa nggih, suwe ndak ketemu kalih Mas Klitik. Suwe ra ketemu niku to. Esemu dan bujur. Oh, esemu. Lah matur nuwun, Bu. Ah, duh, kingko mesti entuk royalti kingko. Loh, iki wis ana iki lho. Iki lho, Le. Nah, jenengan lho, selamat malam Mas Dalang, titip lagu Esem. Eh, sik rungono, aja mek ngono ane sing ono. Seweni. Titip lagu Esem lan Guyumu 2. Nggih, nggih. Ya dinyanyikan Mas Klitik. Nggih, lagunya khusus buat Bunda KUPT Pagi Bos. Amin. Sing penting awake dhewe kudu mensyukuri. Amin. Malah iki enek gawane jenengan sing obyek apa iki? Budhe Sutar iki alhamdulillah ya. Obyek apa tak? Laris sekmu. Laris piye? Sinden nyambi dodol telo iki. Traya suguhane kuwi kok lah kae iki ya telo menyok. Kuwi jenenge polo kependem. Polo kependem iki penting mergo barang polo kependem kuwi mau duduhke wawan polo wijo sing sumber makanannya metu saka bumi. Polo kependem umpamane telo. Terus apa kuwi jenenge? Uwi. Kacang, bute, bentul, mayit. Mayit mbahmu. Kayak dipendem kok. Itu yang bisa dinamakan dalam primul pelajaran positif, negatif, dan progresif. Baik. Loh, ini. Apa tadi? Loh. Kayang. Positif, negatif, wah ra ngerti pak. Ini yang saudara ini progresif ya ini. Hidup bergerak, bernyawa tapi tidak berpikir. Ini progresif. Podok, ini wawoan. Ada yang kependem, ada yang gemandul. Ayo kates, kates, gambas, gedang, timun, gedang, kentongan. Loh. Oh, kentongan iki wae. Kok yo gandul yo Yan. Eh, tamu yo gandul dino. Kentongamu ning omah. Oh no. Ki, gandul tapi cilik. Positif. Niki anu Mbak Elis. Nggih. Mbak Lurah Tunggul Sari rawuh. Weh, dalu dewe iki nggih, Bos nggih. Nggih. Mbak Didi ya? Mbak Didi. Mbak Didi. Mbak Lurah Bulus ya rawuh karo sing dalu. Mbak Lurah Bulus, kula nggih suwi teng Bulus Mbak Lurah. Lambemu arep dicalang ya ora iso kok. Timbali tanggal 21 ning Bulus sampean ya ora iso. Saget Mbak Lurah Bulus. Tanggal 21 ning Bulus lho awake dhewe. Nggih. Kusuma wardani karo kanca-kanca. Ah, nggih disiarkan pisan. Mbak Elis. Loh, lencir kuning. Wah, cacak. Piye wong rong pres kok rumahmu apa guyon iki, Rak? Iya. Rong pres e kene belas kok. Ya ngesor karo dhuwur sing penting rata nggih, Mas. Iya. Lo tak niki mawon rokoke sampeyan. Sugeng dalu Pak Dalang. Apa? Nik. Apa to, Mas? Gila. Napa? Dijaluk. Loh. Nyapa kok mbok jaluk iki lho. Wong jenenge Twi iki tali asih. Amin. Pecinta budaya kok. Enggak perlu harus kita sepelekan. Kandel tipe kertas tok. Yo. Sik niki sisan. Oh, enten to. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu peh jan niki tulisan kaya majalah lho. Wo kae. Ah, kula waca nggih, Pak. Mbak Alis. Lujeng dalu kawula. Lho klethek. Nur Sidik. Oh nggih. Kawula nyuwun gending sesideman dipun bawani. Nggih, gending menika kula aturaken dumateng Kepala UPTD Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga. Oh, disebut Parpora. Oke. Kecamatan Pakel. Nggih, sembah nuwun. Saking kula sapa Mbak iki, Mbak? Nek. Iki lho. Handayani. Tuturi Handayani. Oke. Oh, Tuturi Handayani to. Tuturi Handayani kok saking Handayani. Sik, iki uga tak waca, lali urung tak waca. Juga ucapan terima kasih kagem UD Mitra Jaya. Yo, pimpinanipun Bapak Haji Sutarji. Alamat Timur Polsek Pakel kurang lebih 400 meter selatan jalan. Sedia paving list plank plafon kontraktor ya. Nomor HP 082-231-314-749. Ugi terima kasih kagem Sedayu Asri Seluler. Cak. Alamatnya Barat Jembatan Bandung Tulungagung. Cak. Sedia HP merek Ovlo Ovo
OPPO, OPPO Pak. Ini kalau tulisannya gede no. OPPO kok. OPPO dan Vivo. Yo. Nah. Wong besos ngono kuwi. Niki saking Pak Nur Sidik wonten Arumpiyarto Gang 100.000. Nggih, terima kasih. Mangke penyan asto kalih para penderek panjenengan. Pun Mas jenengan mawon kula wis anu kok wis malah ngruweti mergane duit niku lek ndak rata malah bahaya ngoten. Eh, duwike. Duwike endi? Duwe apa? Pak niku penyan paus, Pak. Wong jane duwike Mbak Elis kadung jumeneng kok iso. Lah nggih. Saking sinten niku, Pak? Pak Nur Sidik. Pak Nur Sidik, nggih terima kasih. Niki enten titipan uang 500.000. Nggih, terima kasih. Pak dalang, Pak golek maca kleru, Pak. Lah iku kleru piye to? Wong jelas 500 kok iso. Pak kok kleru, Pak. Alah celelekan we, celelekan. Pak Nur Sidik iki lho piye to? Iki lho, yo. Pawiyatan Tunggul Maneh nah, SMP Negeri 2 Pagerwojo. Ya, ngersake sisi deman. Pak, niki enten titipan Arto Gang 100.000. Nah, terima kasih. Dhuwit mek 100 tok, Pak. Mbok picek to mek 100 iki. Ora ngerti urusanmu celintisan tidak buka amplop barang. Ya, angkat tambel aku. Dadi hey, iki aku ndak tanggung jawab lho. Loh, Pak, sampean kakek Pak, dadi dagelane korupsi ndane dadi lurah we. Oh, kakno. Sumpah lo, picek sak pasar. Boh, urusamu. Iki nyonggo keringete wong sak menembane kok arep mbok jikok. Arep mboke tambel klethek kalah kuwi. Rupamu koyo banjiki lho. Ora. Ayo diaturake. Sik, ben tanggung jawab sik, Pak. Sok ngendi, Pak, Mo? Lho, Pak Nur Sidik. Kuwi dudu Pak Nur bakul obat. Matur suwun, Pak Nur, dudu kae. Pak Nur Sidik ya? Iya, oke. Anu, Pak Nur. Iki timbang kula dikeroyok oleh wong-wong. Ora iso. Ya tambahi 400 Pak Nur. Lah rupane nek jak ngemis lak pantes. Nggih, monggo. Dhuwit mek 100. Nyumpun to mek 100. Nggih, nggih. Terus sampean anu niku kan kula makrifate jenengan no. Makrifat kok koyo. Kese pemimpin ning wayang niki jenengan. Lah nggih awake dhewe. Sampean kuwi sugih bang napa sing 100. Ngene-ngene diwene anu yatim piatu eh. Nah. Terus wah iki ya oke sing engko malah dad. Wis ngene-ngene, ayo nembang e. Duwe gue ae. Nah, ngono penak. Ayo, wis nembang sik aku tak mlak. Lho, lha iki duwe sapa iki? Oh, ya ampun, nemu aku. Nemu to, Mas. Nemu. Lek lecet aku. Ayo, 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 ayo. Serius iki ndak guyon iki. Ki Pak Atim ngerti wong wae Mbah Jorono iki. Cene Mas Eko ki tak ibaratke minuman ngono Sprite. Seprit? Semangat pintar dan selalu taat. Iya. Yen bojomu teh botol. Apa? Tuwek elek bokonge mental-mental. Padahal bojoku ya mentok. Raimu lah. Oh, awakmu ya males Mas Titik bojone piye? Aku rung latihan kuwi ya. Asem iki. Aku tuh lagi setel ora. Ayo sampean ora lugu-lugu tok. Gaji padha kok lugu-lugu. Kenten. Diajeng dalem Mas Kluthuk. Aduh, saya ayu kowe. Ora ayu ya matamu pece. Wong sing mirsani wae ngarani ayu kok ngegek ngelemah. Kenyeh nang tak idoni ndak. Ya ora. Ayo. Idoni wae. Wes to ta. Ki lho aku kirimi lho. Toko Bukaryatin. Pilek wae. Ah, salammu wae mari kurang trimo. Jaluk ora? Jaluk. Jaluk. Iki gandeng ditanggap PTD. Anu PT. Jadi paling ora diwehi pertanyaan tapi plus dengan jawaban. Oke. Okay. Oh, yeah. Iso jawab 100. Oke. Okay. Pokok jawabannya kudu kodok. Kodok. Ya. Kungkong-kungkong ning sawah. Kodok. Ya, 100. Otok kodok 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 ning sawah. Kodok. Sing dijangan suweke. Kodok. Iya. Ngene lho penake bayaran. Percil anake. Kodok. Aduh. Anu kadang ya kulit bareng dari mu. Ono. Kula panganane kodhok. Yuh ya ampun. Ngeten iki lho Bu, kodhok tok 400. Cerita dongeng dalam sejarah ana putri. Putri kodhok. Ha iya. Ketoprak we nek ketoprak. Ini tak omongi kuwi. Sugih aku ngene. Terakhir. Iya no. Bangkak kuwi keluargane apa? Kodhok. Nyolos. Masalah duitmu oke men. Tak tambahi nek pengin. Ping kodhok karo duit milih ndi? Kodhok. Ha ndi duite? Ha. Oke. Okay. Aman Pak Eko. Kok cangkem bosok. Aman aku.
Eh, terus no nek nembang. Wah, loh, sak yuta e Bukaryate nih. Nembang kok, Dok. Ayo omong wae. Gimana? Loh, lah iya nya, Mbok Gowo. Kene. Ini, aku ki kelas jenenge adik ki lho mau ya to yu. Nggih, karo dulure. Sak yuta tempo plek. Ono pertanyaan. Jawabane tak napa? Kue dicabut duitmu karo cabut nyawamu milih ndi? Ya pilih duwite. Lah iya ndi, meneh-meneh nyawa. Diomongi dhewe yo ora gelem lho kok ngengkel ae. Aku goblok ngono. Ono. Ayo. Cek ngengkel meneh Mbok Jaluk. Nyo, aku ki lomo wong Bukaryate ni sedakoe gedenya. Lho, sak yutanya. Arep mbok tukoke apa? Yo ingon-ingon. Contone sapi nuker kurban. Oh, sapi. Sapi. Cocok bar iki kurban. Kunine sapi piye? Moh. Moh ya wis. Ping telu wis ora enak iki. Sapi moh ya. Tak tukone iwak kirik sok. Wis, ora enak tayangan ulang. Kentut tenan bosok iki. Ya krek. Wah, sampean kalah lecet Mas. Kalah Pak. Kalah pengalaman sampean. Kalah. Iki jane lecet tenan Pak. Kodoke. Kok kodoke? Ayune. Ayune. Batuke, lambene, eseme. Aduh, Nimas. Sing pentok rada nyedak to, Mbak? Ya kamu harus mendekat. Aja cedek-cedek. Nek golek cedek aku, kodokku mencolot. Iya, ora sembrono. Ya apik lagi. Apik. Apik, apik, apik. Sing terakhir awakmu yo, Dok ya. Apa? Dadi inten-intene. Eh, dadi kewan kodhok ki rekoso lho, Mas. Rekoso. Lho nyapa rekoso? Saiki rentuk sobo pom kodhok ki. Lho nyapa lho? Sobo nggon pom ki kodhok saiki renek. Yo nyapa ora oleh. Ora entuk. Lah kok iso? Engko wedi nek ngorek. Lah nyapa? Lah yo kodhok ngorek to. Lah kobong lho ngorek, kok iso. Ya tapi sobyek saiki mau kodhok. Obyek apa? Lah saiki mulai muni. Rokok. Rokok. Sing ngerti regane iki pinten, Pak? Seket. Seket. Iya, Pak. Anake kodok ya, Mas. Pinten-intene pun kakak. Wah, santai. Ya. Ya sampean to, sing lanang sampean ae. Ya sampean to. Aku engko lho sampean dhisik. Lah mbok saiki ta. Oh. Hai. Mas. Nyapa, Pak? Ya sampe dhisik noe. Aja nemen-nemen lah. Alah. Eh ya ampun kodoke malah ketek. Mangsamu. Kodok Pak Likur ketek telikur. Kesuk tambok nang jleput kowe. Intan, intene pun kakang. Nggih, Mas Kliti. Ah. Niki. Layangmu. Wah. Berarti iki lagumu Layang Gaden. Loh, Layang Gaden pripun ta? Judule Layang Kangen. Miyangi pantes nembang kuwi. Iki kula rawani ganggu karena ini jiwanya jiwa penuh dengan cinta, Pak. Saman saya isi saya ayu lho, Nduk. Nggih. Ya. Alhamdulillah. Biyen pertama ketemu orang ini, saiki bareng wis iso dandan saya ayu. Nduk Mia? Iya. Bapakmu punya aktivitas di rumah ya? Enten. Oh, tukang nyuluk kodok. Sanen. Loh, lagi sentolope ning kene. Kowe iki krayu ra iso iki. Mia. Nggih. Bapak sampean tukang arit ya? Kok tahu? Sukete ora digowo mau. Utuh kuwi. Kok gowone ya, Mas ya? Ora kawane. Waduh. Mia iki suarane ya pas-pasan. Nih, tapi ada sesuatu yang hebat. Niki serak-serak basah tapi membawa kesan. Oh iya. Mia. Sik sekolah apa wis lulus, Dok? Sampeyan lulus? Lulus. Lulus ya? Kowe nyapa takok-takok. Lho wis lulus ndak rabi. Lah niki ya generasi kabeh lho, Pak. Niki nggih berharap sapa ngerti iso entuk lungsurane sindene jenengan. Lho ngono ya. Iki anak sing entuk lungsurane memek. Eh sik meneng tak tekonane. Ya jal tembangno. Nembang lho, Mas. Lho iki mang layangmu. Wis tak tompo. Layang kangen ya. Jogetane aku ndak pengen apa-apa. Sampeyan pengen sampean mesem ngene wis. Wah. Yo tok. Nggih. Berarti aja nyanyi ya mek arep ngene terus. Anu Mahmud itu ndak Mahmud di. Kalah. Dadi ben warga masyarakat kene kenal lho. Daleme sampean pundi? Pakai saji. Anu kademangan. Kademangan. Tuh, demangan. Nggih. Tonggoku lho. Nggih to. Yo, sok dekat lu.
Aku yo ning Telumpu lormu. Nggone terminal barang lho, Nduk. Yo, sing rae kuwi kontainer. Eh, jajal, sik dijajal sik, jajal, jajal. Layangmu. Layangmu tak tonggo wingiku. Ardia Diwang Probowati. Probowati. Tembangin ndak usah sing angel-angel. Yo kuwi ngomong apik-apik. Nah, wis. Dadi timbang ngomong sing elek-elek, luwih ngomong sing apik-apik. Patulada. Spesial lagu niki kelatakan Pak Danilo. Nggih, ngomong apik-apik. Eh, mboten kata rompet Bu Tuti Jono juga. Nggih. Bu Tuti Jono. Heeh. Jajal sepira nadane, Nduk? Yo. Grup edor-edor. Tak golek ra enek. Sopo? Ya. Bang. Ceritane pengen ndak iso terus njaluk iso paran biyen opo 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 kuwi biar sing jelas to nduk paran biyae ngono lho paran coba. Paran paran biyae nang dicelo yo wis isun turu karep yo wis iso lakoni op uri nenen neno nenen rebe yo iso ngomong ape kape rawi sing bisa maning apa tiriko menika omong apa-apa digarap gedruk anu pura kok saya bunder atau pura pura pur anu seset tajak es banti ya pur alhamdulillah alhamdulillah gini hei kon rai tau bunder wong ben begitu lanane ya bunder bunder kita nyem anu iya pur bas perbedaannya biye napa burung rafi kan rafi biye iki biyen linduran lho. Cak dunge dadi manten linduran. Angger turune critani bue mesti lindur. Hansip, hansip. Manten anyar bojone crita kula. Bojoku puri iki nindel ketularan lho, Mas. Tak jak turu malam pertama yo lindur. Hansip, hansip. Napa? Karepe iki wedi. Lah karo beda wis to le tlaten nang kok lak kenek. Boso wis tlaten entuk seminggu. Hane ilang. Kali sip. Sip. Loh, Puri iki tas rasan-rasan karo Iwang lho, Mas. Kan Iwang teko. Iya, iya. Mbak Puri. Piye? Padha karo bojoku. Lah yo ngene lho, Iwang kan ditekoni. Kan Iwang teko Puri. Mbak Puri, piye rasane dadi manten? Puri le nyauri piye? Ru olek ngene ket biyen, Mang. Eng lidure piye, Guys? Lidure yo, hansi basa sabi lho. Klaten ana lek lak kenek lho. Lah kok kene. Lah kok kene. Sip. Piye padha karo Budhe Sutar? Budhe Sutar biyen yo ngono. Budhe Sutar biyen yo tiduran. Piye to? Angger nglindur ngimpi mesti kepedesen. Piye? Angger mangan nglindur. Yo. Urus sik biyen lho, ora karo Pak Indra lho biyen. Sik nglindur angger nglindur jam 3 isuk mesti wah. Wis apa, Nduk? Anu ngimpi kepedesan ngono. Bareng rabi karo Pak Endro. Piye Mas Jo? Staten ana wis dibojo lah. Enek kesempatan ya. Lah kok lidure beda. Woi. Woi iki kakean bokat. Ya to gawe. Sip sip sip. Lha kira sip. Ayo. Kono mi Pak Endro. Neno. Pak Endro duwi. Ayo. Ora Iwang durung roh apa-apa go. Wong melek pengen lindur sip karo ndang rapi yo. Urung saya SMA kelas 3 aja susu kan. Yo. Penak-penak. Yo. Kita kula ana kesempatan. Ya terenge. Yo, nyu kesemua dari Indonesia. Ngomong apik-apik. Ora loro wae.